Mbok tambah kesel ya, Bu. Ado-ado saka parung lho. Oh.
Budhe niki diatur aku katon sampe saya malah kondur pripun ta? Oh nggih, mangga sembah nuwun nggih, Budhe. Lanjutin apa malah Pak Karyo? Sampun. Iki nuwun sewu Dik Dari. Nggih. Dibablaske caping gunung. Oh, ya. Siap. Aja lali. Budhe ragil ditelas kirian Budhe. Cetetan sajroning ngati. Lagu ra ora jane iki. Lagu ra patek nyimak. Walah. Dong ora. Ora dong. Keta meneh dudu grupe. Iki spesial kagem Ibu aja. Nggih, sakit capek. Pakde matur sembah nuwun nggih, Bu. Pak Paryo matur sembah nuwun. Matur suwun, Budhe Pak Paryo, Bu Paryo. Warga Parong matur nuwun. Akhir rahmat sembah nuwun, nggih. Dek jaman berjumpah. Jorokan senengane Pak Setio yo an. Syukur bisa juga welecis juga pancene kowe tresno mboyo kandha sing kasaja
jebule nek wong telu penak ya. Penak to? Ya, Pak Marjono melura. Kiwa tengen kenek to. Pak Marjono melura. Ora enak. Oh, anake yakin. Yakin ora pengen melu. Ora enak. Paling isin karo yoga karo yogi deke. Koyo ngene. Yo. Lelakonku. Jangan menyesal dek. Sakno. Yen pancen ditinggal lagi, gawe kena hati salah. Halo cantik cantik kita sini semua. Kalau campur, kalau campur sampai bawah. Yeah.
lagu mau sopo? Keluarga besar. Keluarga besar Pak Mitro. Pak Mitro. Sampling Mas Pur apa ya? Bokongnya tutik ya deh. Ayo. Sampai bos ini nada ini ngisor loh. Masa ke? Kemudian saya bu. Itu akeh bos. Ikurannya sih masak ke tapi. Orang sih masak ke belas orang WDB. Orang sih masak ke. Bosnya no, bosnya. Ayo ngetek ke, siapa sih ngarang ngetek ke? Aku ora tau ngentekke wonge. Aku biasanya urung ngenti entek tak tinggal tak lunga-lunga. Oh, ala ora tanggung jawab nek kuwi. Ayo. Kanan dek, kanan dek, kanan dek. Ayo. Kaya ngene lelakonku. Aku rasa kang tak apa, aku bilang.
sugar apa bawa sukar. Terima kasih bosku. Tanggal 19 sasi telu
gawe kangen rasa ning atiku yen bengi ra bisa turu loro kelingan sliramu wong ayu aku ora bakal sengaja ya Mas Fadli ya. Nek pasal ora sengajaan kok ora dindeg-deg Erik. Ora sengaja. Mergo Erik arep maem ki lho mau. Aku ki ndek bos niki seneng banget lho. Kepreng kuning dadi saksi. Ana nyempo desa Purwosari. Yen pring kuning gawe kangen ing ati yo kaloko digoyang sur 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 kowe mak yo Mas Tato enak duit linak lingga lali sanak lali tong. Tresno. Alah temane lho Pak. Apa sliramu ora krasa yen kangenku tanpa umpama tanggal 19 sasi telu gawe kangen rasa ning asiku yen bengi ra bisa turu atane sah kelingan sliramu wong ayu Bang. Pak, hae Pak. Pakai lagi. Ki pakai lagi, ki pakai lagi. Saiki kok ki pamerane ne hae. Matur suwun lagune napa? Lagune napa? Rondo Royal. Rondo Royal. Rondo lagu apa lho panganan Rondo Royal. Rondo Royal kuwi kan panganan to. Iya tape goreng kae lho. Lagune napa? Kuning ati saksi. Ana nyempo. Purwosari apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe kangen ning ati wis kaya ndandut gawe pasukan biru.